tresno tulus nadyan nengku bok asmara yen liwat aku kelingan bekae yen tak ngeren ing cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenengku bekas mara yen kae tak nggo andeng tresno tanpa bantah tanpa kloso mata beti keteman asmara kupekain penawati wiwit yen tumeka saiki kupekain kebak cerita wayah wengi nganti kaget rino halo Pripun? karek ora senggak ki nyapa Kosek ta ya iki lho nameti ning ngesor ki lho. apa mas Nata kut anak coro kepidak ki lho mesane. ora direwangi nek Dek Candrang kae disenggaki Iya, siap. kok senggak ya mas Siap. kok tak paei 1000 Kurang akeh. lah piro tambah 500 Lah, entuk apa kuwi? rambak Monggo catetan. Cadatan sajroning ati datang saya mesrati aku kowe dadi garwa mereka
abot-abote ke Taman Asmara. Heeh. Abote sepiro, Mas? Ya kuwi mau direwangi turun gubuk kok ya. Jenengan sajake kaya wis biasa. Ya urung nek aku ki ngiyup ning gubuk wayah udan, Oh, wayah ngarit ngoten. pari. Dek Chandra iki mesam-mesem sajake merasa sesuatu. Ya kuwi iki ya kelingan zamane semono kok ya. Kelingan niku lho pas tanggapan kok Sumarata kek kudanan. Kayak ya ngiyup ning gubuk. Ngiyup. Lah mboten ngiyup rak klamut. Biasane kowe udan-udan. Monggo.